Sing ireng iki gak gelem. Yo sapi bengok ae. Gamblong ki yo. Kadang-kadang gelem, kadang-kadang ora. Niki yo gamblonge kadang-kadang yo dhek gelem ora gelem. Ngel sapi niki. Gamblong sapi. Lambuh itu. Gamblong sapi iki ireng lho, sing ireng kadoyan. Jan, goblokmu iki jane kepangan kowe iki. Sapi gamblong sing ireng iki gua, cuma sing putih-putih. Panggah goblok kae lho rumah sakit mbiyen ki ngurusi sapi iki. Sing ireng iki gak gelem. Wong ngono sapi nek gambong aku biyen ora roh carane. Enggak. Ngene iki sing wis gua iki gua ngene. Diomongi meneng ae anggere cuma sing ireng ngene iki lho, sing putih ngene iki lho. Nah ngene iki digethok ngene iki. Carane ngene iki lho. Ngene iki lho, delokne nek marai iki. Ngene iki lho. Ngene iki lho. Ora kok terus sing ireng-ireng deteng-deteng ngono kuwi di gawani kaya pakan sapi-sapine pantes pong-apong ora gemangan gamblong ireng-ireng ngono. Anu masaku. Wong anu ki aja sing anu ngono kuwi. Rasa. Gara-gara kowe amari tiba. Rasakno tenih kapok. Wis dipakani kuwi sapine. Gara-gara kowe aku blas tiba kabeh, lara kabeh. Nek meneng ae ndang dipakani kono. Tak meneng ae kaya patung. Jenenge gamblong sing yo ireng. Kan putih terus yo ora mungkin. Tiba ya aku sing salah nih. Kok tiba? Rasakne. Itu aku sing salah malah aku sing salah nih. Kok aneh. Malah mbuh pipi gara-gara kowe aku diseneni. Pipi salah. Gamblong ini ki aku sing diseneni. Biasane lu yo ireng dipakakne. Enggak aku sing salah. Kapok tiba yo disalahne aku.